iki sing dhisik dhewe ya mosok ya langsung ngedeke Mega ta kita nyekso dalange ngono kuwi ora ya wis ora apa-apa heeh iki sing disuwi sing dijaluki Mega yo saiki Mega ngadeg ya ora yo mbokmu iki nek kowe iki ora muni, kuwi urung muni nek. P. Kenyanyi napa Mas Da? Hah? Kenyanyi napa? Podang kuning, ora krungu dawuh. Mboten. Aku budek kok. Nek tenan awas kowe. Emang wis tenan. Oh ya, syukur alhamdulillah. Aku wong serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Aku ya serius jane wong iki. Nek diserius iki kok wah wis digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira ki wau kon nyanyi aku ngenteni kamu. Kuwi kok mbok nom. Durung rampung lho leh ku nyanyi. Aku ngenteni pekamu. Lah aku ki pekaken dhisik gur tak nggo meneng ngerti ra? Sida nembang ora ta? Takoni ora ngaku iki ora. Wis takoni napa? Takoni napa? Ah wis kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Oh. Ya. Napa, Pak? Nggih. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja ngono. Ora tegese iki saka anune lho. Iya. Ya. Nano. Nadyan wujud temong peksi Sri Kuning utuh kok kaya suarane Bulia asli persis tenan mirip mirip Bulia peno kesleo ngono ya njur disindiri weh ora lho cen mirip tenan mirip suarane Bulia nek arep ngomong kesleo iki sik terus terang lah ora udan aku seneng rendeng aku seneng rendeng ya Allah ora aku timbak Elisa ya lah nek iki nek aku ngene iki diliarke. Ya. Kaya acara Trans 7 wae iki sana. Halo. Halus manis terus goleki si podang jenah iki ya ana pamundutan saka sapa saka penjane Ki Ageng Pandenalas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Aja Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh ya. Engko gampang. Nek gara-gara wae ya.
Mbak Mega terus tarian. Saking Mbak Elisa lho. Ajan kowe iki kaporit to. Apa? Kaporit nang YouTube. Kaporit apa to? Iki sing cedha. Nek karo aku yo kaya ngono jenengan iki. Aku mbas, wong iki bingungke. Bingungke wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lampu. Aku jare iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingungke. Pilih aku atau dia ngono kayak wis gak ora wis ditake ora. Pilih dua-duanya gampang. Ipa penging atiku nyanding ya men nyanding bisa dadi napa mas? Manten manten siapa? Kimpul karo siapa? Hah? Kimpul karo siapa? Karo kowe kuwi. Alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kaya seneng. Pek nomoh wenjur kek Mas Kimpul. Ora le remoh. Lah terus? Yo kuwi mau. Kuwi mau ngapa? Sing jelas. Aku kuwi roh lirikane Kimpul karo kowe iki kaya beda lho. Lho, beda piye? Cemburu. Bedane kuwi ora padha. Yo. Tombo yo iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang awan nganti wengi iman yen nganti liya kang yen si podang anggudot ati kepranan ora mendung atiku ngotse dheweke ngale tak suwun mbok aja ngiji podang kuning agawe pikirku komeng sleretir tak katon manise bunga yang lakon dadi ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang anggudut ati kepranan ora mendung atiku san soyong salani suntikan kulit bendo ora krasa luyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga piteranganku miteri
podang andutut ati kepranan udah jangan tak rindik saka katemen sarwi dheweke ngale pencoan tak son agawe pikirku kowe seretir tak sawang katon manise ibu bunga yen lakon dadi duweke atiku kekiwang liyan podang angdudut ati kepranan orang menjuk atiku sang sayang betro asanani sepikah pulute bendo sampun katur arep lungguh apa arep ngadeg aku arep lungguh bae aku ngrumangsani aku sadar diri wis kowe saiki nggawa orjen nggawa ketipung kek kowe dangdutan ning perapatan kono ya perapatan dhewe ae iya ora ana pamundutan meneh ya saka Jakarta ya saka dhisik tak golekane mego ketumpuk-tumpuk lho. Oh iya. Saka penjane Mas Kendrit ya sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung Dijenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wah, Mbok Nom. Lah iya. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Iya, guyon kok. Ana tulisane guyon ha ha ha. Baik di Mas Kendrit wajibun di TF sembah nuwun matur sembah nuwun Mas Kendrit ya sawirane 200.000 oh iya terus ana nek apa ora ana Gosek engko bae Gosek tak golekane iki saka Pacarjo ya Assalamualaikum Waalaikumsalam saking kula Pak Samingan jeluk Pacarjo Semanu oh iya oh sok tanggal 5 September awake dhewe warang suwan Prana iya nyuwun lagu Podang Kuning. Wo sampun dipun pinakani. Ya, kula gabung kalih sing iki wau Pak Samingan. Wo ya matur nuwun. Ya matur sembah nuwun. Ya. Terus ana meneh saka anu Gus iki saka Pak Sandia. Wo tak kira request lagu. Ya. Saka anu penjane Pak Seno Kalasan. Ya, Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning. Oh iya. Mengko bagiane Mas Bagong. Ya. Karo Mas Petruk sing warna kuning tenan. Ya, separingane Pak Seno. Sing ora metu dhewe. Ya. Matur nuwun. Heeh, terus ana iki sing saka Mas Kendit iki diutamake iki. Mergo ya pancen mbok enom tenan. Yo, mbokmu. Ayo, mbokmu ngadeg mbokmu. Ayo ngadeg Mbak Elisa. Ayo nduk. Mbokmu. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepoti. Mbokmu maju ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kendrit ki anggere nyentok mbokmu nom wis. Diutamakan. Iya. Kok nek ana sing cemburu, amen. Iya, wah jan apik tenan. Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra kok undang sayang iki jan? Oleh wae. Oleh. Oh. Iya. Ku langsung update story full set. Apa nih? Iki adimu gawe story sedih. Kok sedih? Nanya apa to, Dek? Ngambuh kowe.
Ayo. Kok aku mbok enom to. Mbokne aku mbok tuwa, iki mbok enom. Wis gampang lho. Wes ora gelem kula. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karangtengah nggih. Injih, bener. Nggih, menika acaranipun apa to, Mas? Syukuran utawa slametan pandai besi. Oh, nggih. Besi lan bakul duwi Syukuran. manunggal. Iya. Nggih. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki nek ya ora. Ya. Iki aku kon ngopo iki? Hah? Kon ngopo aku? Iki capek gunung. Sampai gunung. Ah. Aku Piye? Kepiye, Mas? Allah. Jak duit ya? ngantuk-ngantuk apa? Slenteme diteke apa? Hah? Tengah slenteme diteke. Lah Ayo Mas, wis ngadeg urung Wah, jane. cek sik. Ngadeg urung. Oh wis ket mau. Walah wis ket mau le ngadeg. Heeh. Iya. Iki nggih bawa ta? Iya. Ya. Bawa dicengklengke kok. Aja meri, Mas. Aja nangis. Yo, aku selak kangen karo suara khas campur sarimu. Kangen suarane apa kangen apane iki? Kangen kabeh-kabeh. Blengah. Wis kaya saben bengi. Iki sida apa ora to jane? Sida wis gak ora, wis ora. Saben bengi. Apa sanggup? Khas kaya swara sragenan. Iya. Persis. Iya. Nyawa Masuk kabeh-kabeh. yen memajang mangkaro janur kuning. Aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Oh, maksudnya cengkrok iki Mau ora tak ngonoke mangsaku. Hah? Mangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tene urung. Gakne urung. Ya. Apane? Oh, ayangin. Oh iya, iya. Dituntuni to, Mas. Yo, hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kambang wae waton gunung. Mulai ninggung lho. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurung itu kan kono. Yo, sapitan. Pacitan. Serwi. Oi.
Aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, main awet. Main awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok apane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Paneng. Apa tuh? Apa tuh Mas? Jenengan ki nyawang apa lho ket mau ki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang wae lho. Seneng. Oh, Kimpul ora Ayo, enek. ayo Mas Kimpul. Oh nyawang Mbak. Alah anjur ngalihke. Ngono kuwi ora. Apa ora perang karo dalang no? Kimpul mulai. Goleki mamake. Panas udan. Ayo. Panas udan. Panas. Panas udan. Udan panas. Ling. Aling-aling. Aling-aling. Capek. Aduh. Capek. Ya. Gunung. Iki akhirnya Pak Sandio request lagu. Napa? Request napa? Ini nur dhewe Mazda sukses nggih. Ya. Salam kang oh ya heeh. Nuwun saya mboten saged nderek lewat YouTube mawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabayaan. Transfer melalui doa. Wah. Jos. Nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Apik. Sip. Sopo kuwi pendemung ya. Kose, kok aku ket mau ki batin kayane sing anyar ta iki? Endi? Ana sing anyar ta? Sapa? Pokoknya ana sing anyar HP-ne Mas Kimpul ketoke anyar. Mboten ta? Halah. Oh, HP-ne sing nyelentem. Iki ta, heeh. Oh. Wow. Sing ngendang barang ya HP-ne ya anyar. Kuwi sendale, kuwi anyar sendale. Oh, sandale ya anyar. Heeh. Bar mayang ki njur sendale anyar. Natyan wadon sarto. Suara suling kumandang suarane. Kali ulun apa setia kelakon setiane kelakon Minumane banyu ane.
Zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis mandang keturutan sing digadang dening nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak jagongi sego jagung yen mandung tak silih camping Apik mbokmu suarane apik. Lah iya. Ketoke uyak-uyakan Suwun lho, Yang. suarane iki. Iya sayang. Ora ya. Menutupi kesedihan. Dapuk Pokoke aja kantek kalah. Ya gak ora. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dening ora ilang ning padha Ya wul. lara zaman berjuang jur kelingan anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang dening nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak jagongi sego jagung yen mendung tak silih caping gunung Sekar bisa nyawang gunung desa racung dening ora ilang padha lara lopo Makasih sayang.
Ya, sama-sama. Wes gak lenggo. Ya. Ngapa ta, Pak? Aja ngono kuwi. Ora ya meng guyon. Ya. Ana neh. Ya. Sik kok sik dilit.